Ayo, siapa sing gedor-gedor panggung? Rasah dudeng-dudeng kok iso. Banyak ngono kok. Ya. Mas Sami iki untuk juta-jutaan tapi ya kok iso. Ya, sampean ya permintaan oh gak permintaan. Saya permintaan dari Mbak Yuni ngajeng ini susulan dari kanca-kanca jadi ada apa saya? Ada Dawai Asmara. Dawai Asmara langsung diputer Mas Ari. Jus. Gedor-gedor bisa nggak salah munggah wae tak jloke kan dhuwur. Senengane kok iso dolanan aku. Ayo nyanyiin. Permintaannya Kamil. Cie duet karo Ucup. Buat Mas Aris yang dari Jadi. Spesial buat Mas Aris. Dari Menjadi. Nah, leres. Aris jadi dong.
Sampun, terima kasih Bang Ucup yang dari jadi community ya. Tanduk pora nek tanduk mesisan lho Mbak Indah. Coba Tanduk ditanya. ora. Mas Aris iku lho. Wis terus gue iki seneng ana kedutan kalau engko. Mas Aris iki yo. Oh iya. Ora Mas. Oh gak ya? Gak lah. Gak jaring Oke, ngene. ya wes nyanyi Dep. Mumpung nanggonmu dhewe ayo nyanyi. Hari jadi apa sembarang dengah yuk. Lagu sembarang dengah hari ulang tahun apa hari jadi sembarang halal yuk. Yang penting gue hafal yuk. Duet. Gak. Apa Mbak? Sembarang aku manut. Yang penting musik iso kowe iso ngono. Apa? Kasusnya tenang ya Mbak. Ya. Kanca karo Mas Ari digakak ya. Mas Ari. Mas Ari. Loh, ngono tok lagune iki disebut. Kasunyatan Mas Ari. Kasunyatan Mas. Kasunyatan. Iya iku lho maksudnya. Kasunyatan. Sunset jare. Hah? Wah, jare. Aja ngomong ngono Mas, wong kene dhewe ndak isin kok ya. Wong mateng tak kelep-kelepno susah kek. Aku tukaran kowe, nek ra tak peno bojone kowe. Kok iso. Loro karone iki lho kok iso. Aku kan suka menjual. Ora gampang nompo Kowe tos. Ber. lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Niki Bu Rintang ya? Boten. Bu Rintang yang pundi? Wonten niki. Jilbab hijau.
ya. Sampun ya Mas. Aja kasunyatan, sampun dikasih ya Allah iki Mas saking Dek Rehan juga perwakilan saking tuan rumah ya Allah alhamdulillah diparingi sangu. Apa? Aku gak bisa berkata goyangannya gimbul. Udah epo. Iki lagi nang dhuwur panggung Wahyu Manggala kok. Iki lagi nang dhuwur ya. Dhuwur panggung ya udah nang dhuwur. Dhuwur panggung dangdut maksudnya. Oh, ya ya. tak lanjut. Niki sunan saking tuan rumah wonten ayang-ayang ya diputer langsung. Sampean pengen menyet apa kondo bae apa anane ngono pengen lagu apa ngono. Senane grambiangan terus ade. Iki kayak kue gak rom nek ana kancane nyanyi ya ngono ku kue senengane. Mike kadang tak pateni, Bro, ndekne, Bro. Jahat gue. Rusak lagu. Ayo nyanyi. Ayang. Sesembahan ya. Ayo kan nyanyi. Jane tabuhane kebegi rosek kok, Bro. Spesial Dek Rehat nggih. Iki ana jamet kuda saya ora? Hey. Ha. Wah, say. Hey. Ha. Peteng rasane ati yang nandang sehitung liat anyawa aku kowe lapokan tresna Limas wong ayu tak jaluk ojo selek tresnan pancen rahasia. tresno Oh, beda karo BL. ake pacoba Wayo, hey, sekok sekok, sekok sekok, tak sekok sekok, hey hey
Kang Ayang. Iki mergo dolanane wis sawetara suwe sayang. Ngenteni ponakane sak lagu nggih dolanane nggih. Ayo Mbak Wa, ada niki nganggur Mas apa? Mbah Kakung. Oh, Mbah Kakung. Napa niki? Pepeleng, wah cocok sekali Mas. Yuk Mas langsung tak tungtak yuk Mas. Ras itu nganggur iki Mbak Wa bisa pepeleng ya? Kok gak digoreng ae, Lek? Ala goreng. Nah. Kok gak digoreng ae, Lek? Aku tetep menggengin dhewe. Ih, kodoke sapa iku ngapret. Padahal sing di zoom ra iku. Wes ah. Ayo nyanyi yo, pepeleng Mas. Tak tung tak. Yuk, Ya cah kembar kok ya. aku mau foto apa ra iki? Mas Damien, khusus sarem iki sing Ayo ketek punyuke ayo. Ayo. Kajung iki ora kajung. Ayo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
sedayanipun nggih. Nyuwun pangapunten ingkang kathah, mbok bilih wonten kirang-kirangipun anggene kula matur. Di langit yang biru amat banyak sabar sih. Masih mau seneng gak sih? Ini api-api. Iya seneng aku ditangkap orang tuh. Liramu seneng nyawang aku? Iya, piye sayang. Wah ini Pak Uwel ini. Ngerti Uwel apa ora? Uwel itu kitiran sing nang kapal kayak dadi obah terus obah terus. Muter orang karena belas. Iya, gimana sih nanti no awak SMA kablok. Wah goyangan saya tadi nih pas saya upama kepengen goyang, upama untuk bojo, dijaluk wadah karo gimbul. Gimbul, bu. Besok nih Adinu Marcel kita bojo. Malam pertama dulu uang goyangan ya, ayo goyangan. Ayo, kendang, akan kendang, ayo, lu. Ayo masukin, kendangnya masukin. Ayo, Saya ini kayak mosok orang ngarap-ngarap. Kamarnya ambok. Tenang adek. Jos porase. Lah iya. Padha. Sopo ki? Sopo ki? Marse. Aku sing teko Marse. Saudara-saudara do, ayo wis bengi jo. Iya iya. Iki pacarmu. Iki mono kakang sabuk. Aku mau ganggu. Aku ya wis kesel, aku tak bali sik, wis hati-hati. Aja kaget ya kakang ya. Ora Marse. Kanca rewanku kaya ngono. Malah rumangsa seneng. Sakwise aku kumpul kanca rewangmu. Isine mung seneng lan seneng. Ya kakang. Mula kanthi kuwi Marse. Kepiye kakang sabuk jano? Tak gelak lakuku ing ujug. Aku mung kepengin ketemu kelawan kowe wong ayu. Kaya ngono. Ki mau wis suwe banget lho kakang, nggonku ngenteni sampean ing papan kene. Upama ta sampean ki ora enggal teko ning papan kene, mbok menawa aku purik wae karo sampeyan lho kakang. Nanging kasunyatane aku wis tumeka ana ing papan kene. Ya segede pangapurane Marse. Lamun tekaku kuwi rada randhat. Mergo apa? Mergo aku lagi wae sabiyantu kelawan wong tuaku anggone olah tetanen. Kaya ngono kakang. Apa ta sebabe nganti aku tresno kepati-pati karo Srempian? Ya babakan iki kakang. Sampean ki ora mung bagus, gagah lan pideksa. Ning gedhe tanggung jawabe. Upama ing pisuke kelakon aku dadi bojone sampeyan, mesti wae aku ngrasake urip kang bagya mulya kakang. Sak bisa-bisaku Marse, aku bakal mbudidaya kanggo nyukupi kebutuhanmu ing bisuke lamun wis dadi bojoku. Kaya ngono kakang. Marse, Kepiye kakang sabuk janur? ngene yo. Kowe iki wis dewasa. Wis pantes lamun diwengku dening kakung. Kaya ngono. Nanging lamun tuh aku arep nembung karo wong tuamu, kowe mandheg mangu.
Gini Kakang. Rumangsa wedi. Mengko yen aku ditampa. Yen ora, mestine wae aku lan wong tuaku jejer wirang. Yen perkara kuwi sampean ora usah dadak kuwatir Kakang. Yen to sampean ki tresna lahir batin karo aku, sampean teko ning omahku nglamar aku. Yen perkara bapak, mengko aku sing bakal kondo, aku sing tanggung jawab sak utuhe Kakang. Kowe bakal sabantu lawan aku. Kowe ora bakal keduwang karo wong lanang liya. Ora wis dadi sumpahku Kakang. Kah lamun ning jagat ki ra ono lanang sing tak tresnani mung kejaba sampean dhewe. Matur nuwun banget, Marsi. Yen kaya ngono, ning kene aku bakal leladi kelawan kowe. Ayo bebarengan kelawan aku seneng padha seneng. Ayo ngono Kakang. Ayo padha barengan seneng-seneng karo aku ya Kakang. Lelomban ana ing samudraning asmara Nitibeta. Nempuh bebrayan kang luhur. Kaya ngono ya ngene iki lho Kakang sing tak ateni. Yen to aku ketemu karo sampeyan, rasane atiku ki mung seneng lan seneng. Rasane ki adem banget sakjroning atiku Kakang sampeyan. Nanging lamun ing bisuke kowe lan aku bojoan, ora mung cukup seneng lan seneng. Akeh tanggung jawabku. Kanggo nyukupi kebutuhanmu, Marsi. Kaya ngono Kakang. Yen to lakon aku dadi bojone sampeyan, susah seneng bebarengan wong loro karo aku ya Kakang. Yen to aku nandang loro, Aku go nandang loro Kakang. kosok baline yen aku nandang seneng. Ya aku melu seneng Kakang sampeyan. Kene ya ayu tenan. Prasasat ora bisa ginjang sak rambut. Rasane mung pengen cedak lan cedak, Mas. Ngono ya padha sing tak rasakake Kakang sampeyan. Gegarane wong Gini Kakang tidak karo aku. among ati pawi tane Sabun jane kadung ngono. Aja sok seneng godho karo aku Kakang. luput pisan kena Sabun jane ki koyo ngono lho ya. Aku iki mau kepengin cedak karo sampeyan kok Kakang. yen gampang yen angel ngel ke lan kena tinumbas Marsi, Piye Kakang sabut janur? anggonku tresna kelawan kuwi. Prasasat
ora bisa diukur akeh bondo donya. Yang ngono ya ora bedane aku kakak. Tresnaku karo sampean, bedane aku tresnani jiwa lan raga. Muga wae ngrembug Hei! kok. Sopo kae? Nempiling aku saka mburi kaporonggo masih keparatku.